kulit udah masalah lanang nyawa masa bisa kowe rong piye goyangane sindene Puspita Larana ya iki goyang luar biasa piye goyangane Pak urung wayahe bareng lah kok wis lagi goyang gak muni iki goyang muni otok-otok Pak paduane dolanan ya tak mayor ganti mayor oke yang sini persiapan dong persiapan menghadapi musuh oke ya oke mau ngajak gimana kamu lo disetel sapa sing